yang tak rasa kaya duduk karepe. Nyuwun apa tak pundutke, aja nganti susah atine. Senen sore waya sare, seneng atine musik pikire. Ora ngerti sine atine. Gawe bayang nduk jero lumbung. Gaya dambako larang regane. Gadi bayan saiki sumbung. Anjom sembako dikekno keluargane dhewe. Gawe ondo kok mreteli salammu. Menek kluwe dirubuh bekecot. Wong kok wis. Duwe tangga kok kaya ngene, bendino kakean cocot. Kakean ra cocok kok. Gawe ondo mreteli kok duwe tangga kaya ngene. Kudune ya gawe ondo mreteli duwe tangga gak teli ngono kowe goblok. Ngono-ngono kowe bayan goblok kowe. Karo ndi sembako ya kok dhewe balen. Apa? Bar goblok ambu goblok kon pinter ora dadi bayan. Kowe aja dadi bayan ora badok kowe. Ora badok kowe. Kowe cocok nyandak-nyandak gak badok lho ya. Kok pinter awakmu lak dadi bayan kon? Aku dadi bayan. Sadok apa kon kok? Ngatasé kok dadi bayan sembako kok dumno bolong musuh suge-suge kok kaki tanggamu kelak-kelak ngetel apa kowe? Pedita-pedita ya bener kok bolongku nenek apa-apa ini bolong sing kelopok iya sih dada no bayan ku kocelok apa ya ini gila ini ketel apa kok kok kocok pedita-pedita kan lapa ngajak apa kan lusak karep ngajak apa kono cok kakek cocok lo kan kakek cangkem kan tapi lah nyatanya kan nyatanya katil apa katil kan masih kakek no bolongku kabe katil apa urusannya lopo kan bongkong. Kok nek gak yo meri ngono iku. Ora meri. Aja kakek cakep. Begeran iku. Bongkong kok yo wis kowe. Aja apa, Kon? Heh. Lah sakarepmu. Gak jawab. Oh, sakarep. Iya. Heh, bakal kakek. Ya lah, siti. Kok yo beras dipususi kaya. Lah apa katene? Nggak jawab apa? Nggak karepmu. Ngajak gelut ah? Oh iya karepmu. Ayo, ngajak gelut ayo. Iya nih. Gelut yang ngulu. Kenapa? Silat ini. Aku raiso kok. Oh raiso ngajak gelut? Eh, yang belengang. Oh, sobat. Eh, ya. Aku lho ngajak gelut. Ya Allah. Lapa sih usik karo tanggane geger iki. Astagfirullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Cepat. Sama aku tak bisa kok malah aku sing mbok gelut. Kok ganti uang neh? Ya Allah Gusti, wis tuwek-tuwek kok tukaran. Tuwek apa? Tuwek pantodot. Nonton arek cilik-cilik tah ya apa astagfirullahalazim. Sampeyan iki lho wis tuwek semene tuwek. Kok pinggir embong pisan. Didelok wong sakmene kae iki lho. Mosok sampeyan iku gak izin. Dan iki ana perkara apa? Dicontoh apa? Perkara apa kok sampeyan? Tanganku gremet iki. Sampeyan iku lho kaya contoh arek cilik tah ya apa sih? Putune ya wis akeh. Ndok ayo lungguh kono. Ayo lungguh kono digenahno. Lho mangku kene kok lungo kono lho. Iya wis ayo wis. Oh, mboten purun gempen Pak Yai, mboten purun gempen. Ayo agenyano. Sampeyan iku ya ampun diwasi wong sak menika iki. Ayo. Gak izin. Ayo. Gak izin ta? Astagfirullah. Astagfirullah nek. Are pantes. Are nang ngono kene. Oh, cepar. Wis astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim nek. Iki lho. Ah dituturi kok. Ayo lungo kene. Sembako ya kursi ning ngene. Medane sembako. Mungkin kursi ning ngene. Ngomong-ngomong ngono meneh, balenono. Pun. Pak Bi, Pak Taji, wong samar iki nggih tokoh masyarakat. Bayan pisan pangkate. Pak Bi ya tuwek-tuweke wong desa kene.
sampean geger nang pinggir embung esuk-esuk. Delok ta? Bolo-bolo sing ape nang sawah padha leren nyawang sampean. Gak pantes, sangat gak pantes. Lah kula niki nyampuri sampean yo gak pantes. Tapi nek ana jenenge dulur nek gegeran, niku kewajiban kula mendamaikan. Ojo sampe tukaran jane masalah nopo sih, Pak? Masalah nopo? Cobi. Masalah niku aku ngomongin anakku ngomong-ngomong dhewe kok dhewe melok ngrumangsani, berarti yo dhek yo. Ampun Pak Bayan tadi, Pak Sulabi. Mpun gegeran pun diterusakan. Saya menonton isi di jelak usak menit ya. Alah geger isi. Ya masalah sembahtu itu ngerti nungun jauh kalau tak nyampu di saiti. Pak Bayan, protesnya Pak Sulabi kalau kerungu saiti wow. Jadi sama yang ngedum sembahku. Meradil kok. Sing diliru-diliru di PI. Sing wong liya masih wong gak duwe masih wong melar gak di PI. Ini masuk adil menurutku. Ngoten niku nggih kurang pas Pak Taji, monggo sing adil mawon sesuai kali program pemerintah, teko atasan sampai bawah nising piye, sembako itu harus tepat pada sasaran. Ngeten Pak Ustaz. Kula mboten seneng, mboten geduga tangga Sulabi budak niki, makane mboten kula sultani. Nah, ngkrungu, krungu dhewe-dhewe anu. Sampai kepingin kaya ngoten niku lho. Saya digeting ini kenapa nih bodoh-bodoh kok dadono mau nggak dilek sampai keluarganya dewe gak adil ketemu sembako manggirin Pak Bayan saya ini teman-teman itu melok-melok pencak silat astagfirullahaladzim sakit mangu astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim nek cara ngoten niku nggih kirang bener Pak Bayan nek jenenge ngedum sembako niku nggih kudu sing adil jane nggih ngoten sesuai kali program pemerintah teko atasan mengisor sembako itu harus tepat pada sasaran maksude sembako itu kanggo wong pelarat kanggo wong sing kurang mangan kadang-kadang kula nggih nate ngunangi ngoten niku sing sugih dikeki sing gak duwe gak dikeki ini ku jenenge kirang pun tak pak di pun lo dekang pun pun kok kacek di Pak Ustaz nyuan sewu nyuan sewu kenapa? Dek pun ngapa nyuan sewu ini ki ngotong sirah lama apa sama kok plek-plek ini lo astagfirullahaladzim lo udah kayak gini sampean ini ku kula tuturi sama rungok nonggih nyuan sewu Pak Bayan jaman-jaman pun koyok ngeten sama ini ku pamong deso tapi ini tokoh masyarakat pun dibaleni malih ngedum sembako yang tidak adil ini pun dibaleni gerungokno kupinge ini termasuk curang curang adalah kebohongan kebohongan adalah dosa besar dosa nek sogo dhewe sampeyan ngene iki lho kula niki pun dilapuri kali tangga rungokno cuk sama niku ngomong teng arep kula kok muni ngoten kok pencak-pencuk ngono. Lah mriku ngomong mawon nyotot dadi astagfirullahalazim. Kula suwun mawon Pak Taji, Pak Bayan, kali Pak Sulabi. Monggo sing rukun. Kula niki pun dilapuri kali tangga teparu niku nek sampean niku mboten nyopo, mboten naruh. Mosok pantes sih, wong tangga tunggal gedhe kaya kok gak nyopo, gak naruh. Suwi punan. Lah iya, pun suwi. Padahal sampean iku ya wong Islam, sampean iku ya wong Islam. Jane ngerti ta mboten sampean iku wong Islam. Islam apa? Ora tau sembayang kok bayang iku. Sembayang kondo awakmu ta? Mboten usah kaya aten wong ayo digrayahi awake dhewe-dhewe. Sampean pun sering melok pengajian, sampean ya sering melok rutinan. Lak wis didhawuhi karo Kanjeng Nabi, nek wong Islam karo wong Islam iku kudu lure. Lah nek wong Islam karo wong Islam sampe gak wawuh, aja kate kok 10 dina, aja kate kok sakulan. Gak wawuh 3 dina itu dosa besar. Sangat dosa besar menurut Kanjeng Nabi. Normale, mbok menawa sampean kok sampe gak wawuh pegel tukaran karo Bayan Taji karo Pak Sulabi. Mbok menawa kok ana masalah apa wae? Ayo tah dimusyawarahno. Nek sampean gak mampu musyawarah, sampean nang Pak RT njaluk saran. Dawuh Kanjeng Nabi wasawihum fil amri wa amruhum surabainahum.
Nek ana masalah apa-apa ayo dimusyawarahno. Nek dimusyawarah niku pungkasane dadi apik ora tukaran. Terus pun sakniki kula suwun Pak Kaji kali Pak Surabi, monggo sadar, monggo rukun, kula suwun monggo salaman. Salaman nek sampean pun sadar. Lho, Pak Surabi kok lho kali niku, kali Pak Surabi. Pak Surabi sampean tolong monggo salaman. Monggo salaman. Kalau bayan tadi jadi monggo salaman bimbing sama ini ya. Kuping tak gedek sama ini dulu salaman ya Allah astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim mana kok tuwek-tuwek kok anggel kandangnya ini kayak gini dulu sama ini ku salaman sing apik sepuro-sepuroan sapa wong gelem nyepuro kesalahan tanggane dulure monggo salah sampean dosa sampean yo gampang disepuro karo Gusti Allah. Nek sampean ngaku Islam. Ora ya. Ya sing ngapi lho Pak Bayan. Loh. Walah, Pak Sulabi ora kene Bayan Kaji malah ra iku sing ngomong. Yang salaman tanganku diperkes ngene kaya dibuter ya. Sepuro-sepuroan. Ayo sing ikhlas sepuro-sepuroan. Purane. Iya, sepurane. Bon. Lahir batin nggih, pun sepuro-sepuroan, pun padha tuweke. Monggo bareng-bareng tobat nang Gusti Allah. Tobat sing tenanan, perbuatan sing elek aja dibaleni, perbuatan dosa aja dibaleni, iku tanda-tandane tobat sing tenanan supaya awak dhewe di ngapura Gusti Allah, sik diparingi barokah karo Gusti Allah, selamat donya sampai akhirat. Alhamdulillah. Allahumma amin. Alhamdulillah rabbil alamin.